Damn. Halo, persiapan bok nyarlur nggae patang unit petang bok lho modele. Nah, isine iki selikuran, Lur. Nah, iki bok nyar arepe dijajal cek sound, Lur. Lah iki lho, jadi siap-siap nih dipasangi kabel, Lur. Nang markase BG Hunter iki, Lur. Kabel opo iki? Oh, kabel sak. Nah, iki lho. Sak jolo. Nah, iki lho. Nah, iki persiapane, Lur. Dipas sekeri, Lur. Wis ana iki. Persiapan iki lur, persiapan RP cek sound box nyar. Nah, iki taleni sik lur. Kali ini sudah pas checker. Hola, ¿qué tal?